Apa ta? Piye? Apa? Kekno kopi aku ta. Alah, anu apa? Garek lan nyetek niki. Lah korek gawekne to. Angel men. Apa to? Tuh, lah kok iki. Lah, entek gasmu. Nah, kita tuku kana. Lah takku dhewe ngopo lho? Kana tuku. Lah mungkin iki cek nganu ngurusi bisnis Jalan kayak kopi, kita nang kana tuku, tak enteni. Aku yo urung nyayor iki mau. Lagi rampung gosok. Kita lah, gosok kesuwen. Lah. Oh, urung nyayur to, Yohan? Urung. Ki ndang aku lagi rampung gosok. Malah celuk-celuk kopi ae. Aja suwi. Oh. Oh, mane-mane jambune tok ada gogrok ya. Ini Pakter. Are nanti loh Pakter. Golek gas. Pakter aku ayu enggak? Masak ngono ayu. Lek diomong ayu tak tokone gas engko. Hah? Kok aku diomong ayu tak tokone gas. Ya wis ayu. Aku diomong ayu. Tenan. Iya ayu. Aku karo bani ayu aku ya. Ya enggak guyu ya loh, ya kan? Ya wis yo landang ya tokone gas kene. Tokone gas kene. Tokone ya. Lah dheknya. Enggak usah, nggo dhuwitku wae aku sing tokone. Tenan pura lho Ya kira. tenan lah, kan aku diomong ayu. Yus, kono turu-turu kono, Dang. Iki lho duwite. Enggak usah aku nggo dhuwit kok dhuwitku lho akeh. Wis kono ndretak kono, Dang. Wis kan lho. Tenan pura to, Ro? Tenan. Diomong ayu karo Pakter. Yo lho. Oh, ngeletak kayak tak tani loh. Oh, ngeletak. Tani teguh kan sih. Oh, kayaknya turu kayaknya. Tani ora kan. Oh, kepengen budek. Ngandeng men ta ya. Tak parani lah. Jadi taksi men, untung apa nggak HP aku mau. Dari mana orang ya? Sini saya mentok tak cipak. Katanya mau kayak itu sih. Mana. Oh, si Toma. Tak telah neng anu, kayak foto profil kayak. Kesemsem iki kuping aku turu ke ngimpi. Saya meneh angger tak ngono.